Bismillahirrahmanirrahim, dulur. Ini kegiatanku di pagi hari harus mengambilin dulu lombok. Alhamdulillah, dulur. Tenan. Aku lek lombok sayuran aku ora tuku ya, dulur. Contohnya kayak gini ki, lombok-lombokku wis mulai ngerai. Nah, abang beranang-beranang, dulur. Ki aku ate tak ngurai. Ki ciperku, dulur. Aduh. Ki ciper ndek kene. Cipire ndek kono ya. Aku untuk sementara aku tak ngepeki nganu dhisik ya, lombok dhisik ya. Nah. Ini ki sik lur, tak ngepeki nganu dhisik ya. Aduh. Kamerane rono rene ki lur. Ndak dicas mambengi. Dadi ya wis ngene iki lur. Ngene iki lur. Lho, apa gak seneng lur nggih sampean. Iki lho kegiatanku ngene iki. Mengepeki dhisik. Ki asli karya tanduran tanganku dhewe lur ya. Lombok larang pun aku ora kuwatir lur. Karena aku duwe tanduran, ya toh. Duwe lombok dhewe. Iki jek isuk banget iki lur. Aku kan apa ndang cepet-cepet ya. Nah, sedelu wae wis entuk sakmene lho lur, iki sedelu. Iki gorong kok lek kuwabeh ya lur. Wis pokoke alhamdulillahirabbil alamin. Aku ki tenan lur. Lek sayuran yo. Lek dingge 1 minggu keliling iku wis kemput. Pertama ya, ana ciper, ana koro, ana terong, ana bayem, ana kangkung, ana katu, ana kates, ana pepaya ya lur. Terus godhong singkong ya. Terus jek ana nganu meneh, apa iku jenenge? Koro bukan. Buncis, kacang, jan pokoke wakeh lur. Pokoke lek seminggu tembus aku lur wis ora tuku sayuran. Niki lho lur. Jan abang-abang lur. Iki tenan aku ora sempat ngerai iki dadi ya kaya ngene iki. Wes tak luwanjut dhisik engko videoku selak kedawan ya lur. Iki kene iki daerah rene, daerah Ciper. Daerah Rono Koro-koro ya. Nah